Dadi pasangan sak bojo ancen kudu kompak. Tapi kompake yo ojo koyok sak bojo nduk Kediri iki. Wong loro sak bojo iki kompak dicekel polisi polahe dadi maling bronfit. Pasangan iki diweruhi wis bolak-balik nglakono aksine. Satreskrim Polres Kediri Kutha ngeler pasangan sak bojo sing penggaweane dadi maling bronfit. Tersangka inisiale WN, warga Prambon Nganjuk, barek bojone SN asale Sidoarjo, dicekel petugas sakmarine aksine paling keri kerekam nang kamera CCTV. Tersangka nyolong bronfit duweke warga Kecamatan Taroan Kabupaten Kediri sing diparkirno nduk pinggir dalan tepak korban kapene nggarap sawah. Polisi sing nampa repotan teko korban terus nyisir rekaman CCTV sing ana nang cidek panggon kedadean mbarek dalan mlayune tersangka. Teko analisa video CCTV, petugas akhirnya iso ero pelakune. Pasangan sak bojo iki akhirnya dicekel petugas nduk daerah Prambon Kabupaten Nganjuk. Jare Kasatreskrim Polres Kediri Kutha AKP Cipto Dwi Laksana, video rekaman CCTV dadi senjata paling marem gawe nyekel pelaku kriminalitas. Saliyane nyekel loro pelaku, petugas yo wis ngamano wong loro liyane sing dadi tukang tada bronfit colongan. Saliyane papat tersangka perkara maling bronfit iki, Satreskrim Polres Kediri Kutha yo mastekno wis nyekel siji pelaku perkara ngibengi wong liya. Kabeh tersangka karo barang bukti teka rong perkara iku wis diamanno nang Mapores Kediri Kutha. Satreskrim Polres Kediri Kutha yo wis masrahno barang bukti papat bronfit kasil colongan nang korban sing duwe bronfit. Beni Kurniawan, CTV.